Ayo mulai. Cepetan. Tulinan iki lho. Heho. Pinter jengki lho. Jan pinter nek gonceng lan. Aja turu. Tipon jempale ndlosor kan kok dadi gotir kan kowe. Lah. Ayo. Gocelan sing rapet ya. Oke ya. Aja wasno, wis akeh. Mari ki lampu abang. Hati-hati. Ya ngono. Oke wis. Aku ati sulapan. Lah, siji, loro, telu. Mambu kae nak mambu taek. Ayo olahraga dhisik. Lek goyang jane mantep. Ihui. Klik. Prak, ate dolen iku lho nang kancaku iku. Dolen aku iki, Mak. Masih Wis gede lho aku iki. Dolen. Bocahne ae ora lemat orang. Nah, iki opo sih, Mak? Lah, yang ini guys sing jenenge ora tau dolen raine lungset kabeh wis lockdown. Aja. Aku anjen ora iso meneng iku. Kalem. Antri. Oh, niki lapo. Kon ora tau. Jan kelas opo ora ilang kae mangan kok ngene. Salah dolan cuwili pisan. Gak apa-apa wis galatian. Lah. Galatian dilatih. Ngeres dilatih apa yo. Ayo, kalem. Kebanyakan kabeh kok kacau aku kon kok. Nafsu aku niki asui. Cie, sing mari tukaran kok lamar rukun. Mangga sapa-sapaan saiki peluk-pelukan iya. Maklum admini bocin iya. Ayo wae mangan. Mama. Loh, gak gelem. Loh, pancet gak sekali gelem. mangan daging ya apa kan iki? Lah, Mangan burger mangan. Oh, kan iki vegetarian. kata mangan daging. Tangi PT durung telepon iki lho dikale makmu lho. Ya apa ngene iki ora tangi ae kon iki kan main dibukai ora gentang Iya, mah. Wis nang basah kan kale mau cepetan. Pintere anake sapa jan sinaune lho swarga apa. Tak tukokno mobil-mobilan kok ya. Ayo kon sing ngerebut pacarku ya. Tuman kon ganteng lho. Aku elek iki. Ya apa ora sadar-sadar iki. Oke, sadar. Aku iki jomblo. Iya, aku jomblo goblok wani aku cok. Awas ana jomblo. Lah, ndele aku. Iya, lek ora ketok jomblo. Ora iki lho. Katengane iki lho. Lah, ora iso meneng sih. Lah. Meneng dhewe. Sik. Turut. Kori. Tawa. Rewet tandi sing kate nolak kerja keras kaya aku ngene iki. Ya jamput kerja keras terbayar tuntas, roto dadi abon. Lah. Goyang-goyang gak jelas. Kate melok TikTokan. Kate melok arek-arek zaman no. Iya. Cia. Wah. Cia. Pura-pura cia. Iya. Awas AWM. Awas M4. Awas bom. Iya. Cia. Awas. Ditembak di berontong ambek. Oh elah lawayangan pedot no Sukri. Opo ora gelem jopo malah no. Aku sing menek malah no. Alah. Roto hancur roto. Wes. Oke, terus lagi. Aku pisan Sik ganggu tuku, ganggu mangan, ganggu sing yo arek mulai piye.
Sing ilang bapak, sing wis-wis sembarang lho. Ayo Gak meneng aja di sana ya kon. Meneng ya. Ojo ngalang-alangi. Ayo, ora kon kapokmu kapan? Iki pisan, ora gelem meneng. Tak kudu pisan, Cuk. Apa sih karmu? Selitku katel, merko kermian mangan klopo. Ihiha. Kere. Cuk. Iya, iya, iya. minggir. Ora iso mikir Kere. goblok wis Ora iso mikir, iso ngatur. Enak susunya mamamu tak, enak susunya mamamu tak, enak susunya mamamu tak. Awas, dolen. Lo ya, kandangnya mari apa sunat kok.